ing jurang terbis iki pentekadmu ngumpat pepadane manah kaya dengan kang prihatin urusan dengan ranui salih guntangi marupo agane karo pinten-pinten dari tamu angin memiwak datanan buku parang dene saking ngakewo datang kepikiran pisambate Ageng panarimo temah mancing dadi tapani angin sumir langit purmung kang sawira cengkok prasara dangu-dangu karaos arik tanpa jarak temah lusune Dropati Prabhawane saya pekeh ingkang laku prihatin karya gegering swasana basan wongan lakune bawa angin putih jagat raya elok ing kawontenan ana wujudan wijil datan posangkan rodongan sang biragus
kuning nggih ulun ari dawuh pangestu padha kanthi kacadhong asokal tancang ujung ripo kakalaken ing lumaya kasongga praojo ugan dados to karajan sewu ulun yo kula kawuhan ana Pakrasana lamun bro kang gedhe kegiro-giro mau dumadi saka kemayan ulun diwujud sak temene ora liya pusaka kang batang kakalan kainen dulu wiwit dina iki kita menang gaduh pusaka kang batang kakalan senjata ning dulu kang samengkus mata ora ngepek-epek yo sisih kanan kula Pakrasana aja kaget lamun kodrating mangsa kala kita sedya maneh kudu nemani lakon kang abot sanggani nang lamun lakonan kanthi pas darana iku kabeh bakal lanjut marang kamulyan wis kula tinggal dalu widoro kandhang mundur marang kandangan
gunungan Romo Gusti kula Radenarya Prabu. Sarawuh paduka kula ngaturaken sumeng pangabekti mugi pun. Yo demang. Demangan iki opo ndak tompo lambat pangestu wae tanpa ono to. Nuwun inggih Guramalan anggen kula nampi. Duh Gusti. Saklangkung kagat karo sing maneh kula dene paduka rawuh wonten sudut kula menika. Dasaripun rawuhipun tanpa paring kecol langkung rumiyin menapa keparing-paring dawuh pidatos rawuh paduka menika menapa Gusti? Kyai, aku mundi dawuh saka ing sinuwun Kanjeng Koko Prabu Basudewa. Kene nyatake kahanan putra-putra kang dititipake marang Kyai Demang. Kula sajarwa. Saiki pulanku telu ki ana ngendi? Lan kahanane kepiye Kyai Demang? Nuwun inggih. Ingkang pambayun inggih menika Raden Pakrasana. Lah kuwi sing Raden Pakrasana menika yuswanipun sampun ngancik kalih warsa. Yang melu dithuwur pisan. Pete inggih. Padahal kuwi jeneng. Tetep piyambakipun gagah sarwa sentosa watakipun jujur. Adil palinipun langkung boten gadah raos ajih dumateng menapa kemawon. Uger boten rumaos lepat. Piyambakipun kendel pantenipun ngungkuli jalma lintunipun. Kulo Kyai nggih. Ingkang panengah nama Raden Narayana. Sakmenika sampun yuswa 18 taun. Kahanane kepiye? Pasemone banyak dasare budaya nyandang. Detekipun winging susang mengawak buaya tejo. Kumpul wong dhuwur mboten ketingal kendhek. Kumpul wong kendhek mboten ketingal kedhuwuren. Pun persis kados nonoman kula niku. Lah kok persis kaya kowe iki nonomanmu kepiye kae? Kula niku mung bentenipun nonoman kula biyen niku kumpul wong edan mboten ketawis waras. Nek kumpul wong waras mboten ketawis edan. Kok yo ana-ana wae kuwi. Banjur watake Gusti Raden Narayana kuwi kepiye? Demakon ki apa? Nuwun inggih. Raden Narayana niku nek bab kuwananipun boten benten kaliyan Raden Pakrasana. Pun kendeli niku ora jamak. Dijak teng pundi mawon niku pun mangkat Narayana niku. Sauger longgar niku mesti budal. Ilangan mati dempung napa mesking napa rencane pun budal Narayana. Pun pokoke budal kenyang. Dasaripun Raden Narayana niku piyantunipun wasis lantik ing Manggraita. Menawi ngendikan niku receh tur merantasi gawe. Niku Narayana niku nggih ngoten niku lantik banget. Narayana nggih, nggih Narayana. Sak menika malah ngane-ngane mawi tinggian napa nggih Narayana. Gaul. Bagusi ora jamak sampe. Banjur sing muragil ya Bratajaya kepiye Kyai? Sak menika sampun 16 taun. Menawi wonten ing Widara Kandhang mriku Raden Ayu Bratajaya menika parapatipun niku rara ireng. Prawan tur umur 16 taun ibarat kembang menika nembe dadi megar. Pramila kathah kumbang-kumbang sing padha kemecer niku nganti padha ngantri paribasanipun.
Kang pirsani jalan ngarepan omah kula niku tangan rusak pergi dewi rawiri cah nom-nom niku sami kepengin nyumurupi Raden Ayu Bratajaya nanti kaya naik gunung ya nggih sami grombol teng ajenging griya mangke yen Raden Ayu Bratajaya mliwer saking kecendela wonten cah nom-nom niku padha sorak-sorak keplok-keplok kali singsut wonten niku cah nom-nom niku ya nyuli mangke yen sing metu saking omah niku Raden Narayana bocah-bocah nom niku malah padha seneng kabeh yen sing metu Narayana malah do seneng kabeh sababe apa ya cah nom-nom niku malah sami didungi rokok kali Narayana niku duit kondi kami do sami seneng biasanya suku ijo Narayana niku gawane kok canom-nom niku sami seneng kali Narayana niku abjek ning nek sing metu kok krasana wae yo padha seneng wae seneng napa malah senep malah canom-nom niku bubar kabeh semrawut sarang tunjang lah kok ngono medhite ora jamak lho kok Surya diweke nuntas kok ora gelem metu kayak balas iki yo wis di leboke nuntas ora metu babar blas pancene medhite ora jamak kok ngono kuwi Raden Kakrasana kuwi banjur yen bab kanuwagan Gustimu Kakrasana lan Narayana kuwi kepiye yen bab kanuragan utawa kasekten Gustimu Kakrasana lan Narayana kuwi kepiye menawi Raden Narayana menika najan salehipun cukat trengginas rampil nanging lahipun remen ulah kebatasan tinimbang ulah kanuragan benten kalian Raden Kakrasana lah yen Kakrasana menawi Raden Kakrasana menika linangkung kasektenipun anak-anak kula sanesipun nggih menika Udawa lan Adimanggul niku bocah rasa tur prigel ulah kanuragan yen pinuju gladen pinuju sinau Raden Kakrasana dikroyok kali bocah loro niku babar pisan mboten enten ingkang saged nandhingi kasektenipun nanjangi cah loro niku disambi kali udut Kakrasana iki ngadepi Adimanggul karo Udawa cah loro niku disambi kali rokokan ngertos-ngertos Udawa kali Adimanggul niku pun blangsar semaput ngantos pinten-pinten dalu sipun sanane wong luhung petalopo kuang guling elingo swalek jatmi waduh ngaturmu kaya kaya mangkono mau malah ingsun saya kepengin buktekake kira-kira kepiye carane aku bisa ngukur kasektene Kakrasana sing sak benere kan yen panjenengan kepengin pirsa Raden Kakrasana ngamuk nggih kedah damel sarana supados piyambakipun menika duka banjur kepiye carane gawe Gusti Kakrasana nesu nganti metu pangamuhe banjur kepiye iki ngeten mawon Raden Kakrasana niku sanget anggenipun bekti dumateng tiyang sepuhipun kula mangke etok panjenengan cempalane kula mangke etok sampeyan gebuki mangke kula tak sambat yen mireng ki sambat kula mesti Raden Kakrasana duka yayase ngipi nanging resiko ditanggung penumpang lho nggih maksudnya piye karepe piye mangke yen Raden Kakrasana pun ngamuk tenan ngono masih sing dados sasaran niku panjenengan lho ora dadi apa pancen aku kepengin nodi kaya ngopo Gusti Kakrasana maju rene kowe bakal api-api ndak loro kae gimana permoro mengos ngambreng abdi karunan wose
Berarti sampean kumpul tenang. Ora. Au, musik kok Salah. latihan kok latihan kok tenang sal latihan Kayak buih tole ya. aja nemen-nemen lo aja seru-seru lo oleh keseruan loro alon-alon aja seru-seru seru sengalon Kutu ae perih. diri-dirinya hidup mas corona iki abitan khusus dewasa burung kapak-kapak ini kok sapiro kalau ini nanti kena kerosot belas teman-teman ini anak polek polek ini ada tekanan di pol-polnya gitu keberanteran rojo alon baik sebenarnya orang api-api ini tenangan ini karena ini kali kulo aja toh pasti sama pengen kali bujuk kulo toh ya gak kok bujuk wah bujuk kulo cik meningil aja malah kasih wis anak-anak aku ayo maju Ibu Jangan sampai pinggir. Au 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 tapi orang incer karo gamelan iki lho tenanan yo ada yang jual manapun dari Gusti ada yang Basis aku kuwi lo ditangis kalau bojoku. Kalau kalau pakmu nek pakmu diajar. Aku diajar karo wong nek kono. Tulung ana. Sarno kok sarno. Kok sarno. Aku tulung ana. Gusti Allah, pengen karak wae nuplak kabeh ngono. Kami perkara kok tendang kaya ngono waduh. Eno eling ora apa-apa kalau wis eling. Yang jam-jam Topo aku ayo hari wis ngomong piye kowe wis ngomong durung tampung aku yo kowe ora kenal awakku yo kowe ora kenal awakku lagi ngomong aku wong sing bae otak hubungan sakti para andang Raden Ongkrosolo krungu upengmu ora iki sing lawan
Ayo, kowe wani loro kawan wong tuaku. Kowe wani loro kawan mangon to gopo. Aku kan napas pulang kumpul kata sama permanisan itu tapi tadi mentor tahu ketemu sing jadi Raden Pokrasana ketemu kalawan jajah putih. Ayo. Ayo. Kamu mau pakai aku pada dong. Mulku tangannya gak omongan seperti wajah mak Pokrasana apa Pokrasana gak nyokong besok ngujari bojomu urusan bojo cate nganti kaya ngono ayo kosek to aku mau coba yo kosek wes maramu tek aku ngotot mergo gaton kopi kene adoh no sampean Dani dulu Pokrasana yang pancen kowe wong sekti mondok no ayo oya anakku bisa oya aku lakon yang dadi pasembahan ayo oya anak Prabu Pokrasana
sehat-sehat wae kamu